Usianya berapa Mbak Joko? Alhamdulillah 67. 67. Wah, awet ra mati-mati yo. Rumahnya mana Mbak Joko? Kemanuan. Eh? Kecamatan Begelen. Manuan. Desone Manuan. Ku berarti lanang kabeh kuwi. Lah Manuan Mbak Joko pekerjaannya apa Mbak Joko? Pensiunan Polri. Oh, pensiunan Polri. Ya Allah, pansan rupanya kayak lampu merah ya. Masyaallah Mbak Joko. Weh, moro-moro ngadek iki ajeng napa? Ngersake napa? Kami pengen salim sama Gus. Eh salim ya, enggak tak sangoni. Alhamdulillah. Wes, anu we, sebut ke. Sebut mantan Polri toh? Sebut ke Tri Brata Polri. Slogane Pak Sigit zaman dadi Kapolri. Salam salam sapa? Salam presisi. Iki polisine sapa iki? Kak Joko. Sejarah polisi, polisi yang paling jujur namanya siapa? Mudun, Mbak Emma sakit, dijajari baik. Namanya Laili Maftuha. Siapa? Laili Maftuha. Laili Maftuha Al Joko. Eh, berarti bojone Pak Joko ini. Pak Bejo. Oh, Pak bojone Bejo. Iya. Rumahnya mana sebenarnya mana? Sampuran. Sampuran. Sebutkan rukun Islam. Wis gampang toh? Ayo, ora iso. Siji. Siji kepada Allah. Rukun Islam. Saya ngomong rukun iman sopo. Mbak Yanti kemana-mana ikut pengajian, rumahnya mana tau sini? Asli Tuban, tapi sekarang tinggal di Purworejo. Kita ini Al-Kintiliyah. Nopo jamae Gus minta namanya Al-Kintiliyah. Soale cile. Jadi Al-Kintiliyah. Lah gede mangka dewe. Kula gede. Indonesia sudah punya 7 presiden. Sebutkan semuanya. Mudar kowe ayo. 1. Bapak Soekarno. Bapak Soekarno, betul. 2. Bapak Soeharto. Betul. 3. Bapak Habibie. Bapak Habibie. 4. Bapak Gus Dur. Apa bedane kiai karo Gus? Bedane siji. Kiai itu mangane titik, turunnya titik, lagus titik-titik turun, titik-titik mangan. 5. Ibu Megawati. Megawati. 6. Bapak SBY. SBY. 7. Bapak Joko Widodo. 8. Bapak Prabowo Subianto. Gus minta kudune malah Prabowo. Iki rodok angel mau yo 500. Pas 1, 2, 3, 4, 5. Lah dikek dhuwit dicelengnya apa ditabung? Ditabung bener aja dicelengi. Soale ana bayi tabung ora ana bayi celeng. Nah, ya no. Perayaan Maulid Nabi yang mulia. La yahtaju ila dalilis sahih. Ora butuh dalil sahih. Bal yahtaju qalbun saleh. Tapi yang dibutuhkan adalah hati yang saleh. Untuk mencintaimu saja saya tanpa dalil. Masa untuk mencintai Kanjeng Nabi harus cari-cari dalil. Perayaan Maulud tidak membutuhkan hadis sahih. Tapi yang kita butuhkan adalah hati yang soleh. Mudah-mudahan semua yang hadir diakui sebagai umatnya Kanjeng Nabi. Amin Allahumma amin. Lo ketemu Abah Taifur nih kok ngetikan ngeten. Kowe iki kondang, kowe iki ganteng, kowe iki sugih. Ning ra mungkin kowe iso kaya Abah. Lah iya. Tawani kula. Pokoknya kelas kula mung kaya tikus. Mlebu metu lenge mung siji. Iya. Kurang seru. Ya, engko tak kei duit ya. Pokoknya waton gelem tak keplak tak kei duit ndak semu ya. Piye, hitung-hitungan yuk. Sakeplakan 1000 yuk. Ya ora apa-apa, sak gebukan sejuta ning anggota tongkat ya.
Tetel aja ngeliri. Ya Allah. Salu ala Nabi Muhammad. Yo, selawatan di sini ben ra panas ya. Ngersake lagu lawas apa lagu anyar? Anyar, durung dadi, durung dadi. Ning aku mulai pengajian saka Balai Dono le, aku mulai langsung iso tengeng lho ya aku. Rono, rono, rono. Ning mburi barang wis jan. Wis pengajian amplop ora jelas mulai tengeng dasku iki. Jelas-jelas ora jelas tak kandhane itu lho. Ya. Kowe iso ora anu nggih sesuk gawe selawat sing judule lanang wedi karo wedok ngono iso ora anu. Alamate lanang cireh iku papat ngono. Digawe ngene iso ora lewi, iso lho ngene. Bojone cerewet jilbabe abang ngono. Apa sing ngurung selawate? Matur nuwun Pak Camat, Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek, Pak Lurah gelem ngaji. Senajan ora urunan niki. Pokoke lak wargane ayem insyaallah pamonge ayem nggih. Terima kasih Ibu panitia. Gotae panitiane warak ya lemu kabeh kalau ya. Wong ora ono sing cilik belas iki lho. Sak awak kok weteng kabeh to yo yo. Kuwi ngono sing nganggo kacamata nutupi rai nganggo kerdus tapi kerisin bono pamer cincin halah-halah yo iya masuk wono sapa sing ngomong rene ya sapa yo bocah hadroh tak sangone sejuta Kiai sugih kok. Sapa njaluk duit? Nah iki sing api, kok sing Gus Miftah kirene iki. Loncat, loncat. Karo ana sapa kae siji rene, rene. Sing ado mesake. Kok ado mun kok ana sapa rene ya ngopo? Ya muka panggung Rene, muka panggung Rene. Rene. Ora gelem ya wis kayak dhewe cerewet. Santet meteng kowe. Rene. Muka Rene. Kayak sapa meneh ngacung-ngacung kae. Sing kon sapa? Sapa meneh kae? Sik gantian. Iki melu sing tuwa iki melu-melu ngopo lho kuwi? Ya wis ini sing tuwa masake kuwi, dene sekalian. Omong dina Jumat. Ya, mari kita doakan mereka mudah-mudahan segera dipanggil oleh Allah. Amin. Saya kayak sing tuwa dhisik bae ngopo rene kuwi, kayak mikir kuwi. Mbah. Ih, jejer-jejer wong tuwa, ih. Namine Mbah sinten? Mbah Joko. Mbak Joko? Lah wis tuwa kok Joko iki lho. Maksudnya nama saya, Mas. Oh, namanya siapa? Joko Budiono. Oh, Joko Budiono. Saya sudah 5 kali ke tempat Gus. Sing takon sapa? Meneng ta. Usianya berapa, Mbak Joko? Alhamdulillah 67. 67. Wah, awet ra mati-mati yo. Rumahnya mana, Mbak Joko? Kemanuan. Eh? Kecamatan Begelen. Manuan. Desone manuan. Ku berarti lanang kabeh kuwi. Lah manuan Mbak Joko pekerjaannya apa Mbak Joko? Pensiunan Polri. Oh, pensiunan Polri. Ya Allah, pansan rupane kaya lampu merah ya. Masyaallah Mbak Joko. Weh, moro-moro ngadeg iki ajeng napa? Ngersake napa? Kami pengen salim sama Gus. Eh salim ya, engko tak sangoni. Alhamdulillah. Wes, anu sebutke. Sebut mantan Polri toh, sebut ya. Tri Brata Polri. Sanggem wis ketuan lali lo ngawur. Tasih apal mboten Tri Brata? Ya.
Satu. Rastra Sewa Kotama. Apa? Abdi Utama daripada Nusa Damon. Ya, siji, loro, sak kelinganmu wae. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Saya mohon, saya terakhir mohon. Slogane Pak Sigit zaman dadi Kapolri. Kan ambien ono apa kae sing zaman Pak Tito kae apa mbiyen? Napa riyen? Profesional apa kae mbiyen? Promoter. Profesional modern terpercaya. Zaman Pak Sigit ini apa slogannya Polri? Salam apa jenenge ngene? Salam tempel matamu, salam tempel gitu. Salam. Salam sapa? Salam presisi. Di polisi ini sapa iki? Kak Joko. Namun, miturut Pak Joko, sejarah polisi, polisi yang paling jujur namanya siapa? Ngomong polisi tidur awas. Dulu ada polisi, sekarang jadi nama UWOT. Polisi siapa namanya? Mantan Kapolri. Pak siapa namanya? Sambo cangkemmu, Sambo. Pak Hugeng. Pak Hugeng, ya wis 200.000. Oh. Serapopo. Eh, sehat-sehat nggih. Ya Allah. Wis mudun, mbake mesake dijajari bae. Iki mbake iki sing ana sapa? Asih mikdo. Namanya siapa? Namanya Laili Maftuha. Siapa? Laili Maftuha. Laili Maftuha Al Joko. Eh, berarti bojone Pak Joko ini. Pak Bejo. Oh, Pak bojone Bejo. Iya. Rumahnya ana sebenarnya mana? Sapuran. Sampuran. Lah iya. Ngopo kok ditarine barang? Sapuran. Bahasan tak delok subhanallah alise koyo galengan. Pancen tukang sawah, Pak. Ya wis. Sebutkan rukun Islam. Wis gampang to? Ayo, ora iso. Siji. Siji. Kepada Allah. Rukun Islam. Sing ngomong rukun iman sapa? Wis ngajari yo goblok kok kuwi kok. Rukun Islam beriman kepada Allah saka ngendi lho. Siji. Syahadat. Loro. Puasa. Eh? Grogi, Bos, grogi. Oh, grogi. Kandane kok rondoe ketemu aku grogi. Kemana perawan, meteng kok. Siji sadat, loro. Sholat. Sholat telu. Zakat. Zakat papat. Puasa. Puasa limo. Haji, yo wis 200.000. Sapa apian kok. Nah, wis kena mudun. Salaman meneh lah lah. Iki jenenge sapa? Kaose Gus Mutah iki. Yanti. Yanti. Kamu tahu kenapa dia pakai kaos Gus Miftah di dadanya? Iya. Yeah. Supaya serasa dipeluk sama Gus Miftah. Mbak Yanti kemana-mana ikut pengajian, rumahnya mana tau sini? Asli Tuban, tapi sekarang tinggal di Purworejo. Oh, asli Tuban, tinggal di Purworejo. Aku ngajini Bantul, Yorupa Mono. Aku nyemak gelang gue Yono. Aku ning Wonosobo kuwi ya mesti gak kaos kuwi kok. Nggih, fan kalian abang. Kaya niki Alkintiliah. Napa jamae Gus Minta namine Alkintiliah soale cilik. Jadi Alkintiliah. Lah gede mangkat dhewe. Kula gede. Yes. Ini wae. Kuwi cinta karo Indonesia apa ora? Cinta bukti ini merah putih lho ya ada lengannya merah putih ora lagi belajar sejarah Indonesia sudah punya 7 presiden sebutkan semuanya mudar aku ya satu Bapak Soekarno Bapak Soekarno betul dua Bapak Soeharto betul saya tak turungi terus ke lah nyebut jenenge pemimpin tulung sing sopan kaya mbak iki mulu nganggo bapak aku rasa sapa Soekarno Soeharto ora pantes
piye-piye berjasa. Bapak Soekarno, Bapak Soeharto. 3. Bapak Habibie. Bapak Habibie. 4. Bapak Gus Dur. Oh, iki sing paling aneh. Gus kok nganggo bapak. Kalau bapak Abdurrahman Wahid, kalau Gus Gus aja, Gus Dur. Apa bedane kiai karo Gus? Bedane siji. Kiai iki mangane titik, turune titik. Lak Gus titik-titik turu, titik-titik mangan nonton ya. Kaya aku. 5. Ibu Megawati. Megawati. Lah kok korupsi iki lho cah iki lho. Kasil iki lho. Iki anake sapa lho iki? Enggak, Bu Megawati enggak korupsi, Le. Aku jadi wedi aku ngono. Oke, nek jawab Bu Megawati, Bu Megawati tidak korupsi. 6. Bapak SBY. SBY. 7. Bapak Joko Widodo. 8. Bapak Prabowo Subianto. Gus mintah kudune malah Prabowo. Ning ketoke hooh. Kula kan fan Abah. Kowe ngefan aku. Terus? Abah kan kiyaine Pak Prabowo. Lah iya sing bayar larang kono e. Baledono ya murah. Wes. Omahmu ngendi mau? Terus. Iki rada angel mau ya 500. Pas 1, 2, 3, 4, 5. Lah dikek dhuwit dicelengnya apa ditabung? Ditabung bener aja dicelengi. Soale ana bayi tabung ora ana bayi celeng. Ya. Nah, ya nun, ya. Heh? Banser yo njaluk. Aku kok ning kene dirampoki kepiye to iki aku? Kita akhiri pengajian kita malam hari ini. Iki mau tak gebuk dasi mas apa mau? Ya tak gebuk si jinya kowe 1. Apa yang si jio? Salam ala Nabi Muhammad. Mikir aku sapot yang buri ke malah Prabowo. Iki wae aku iki lho Gus Mahfud wae aku iki lho. Ya sesuk ngene wae. Iki meh pemilu beda partai ora apa-apa. Beda caleg ora apa-apa. Sesuk Purworejo beda calon bupati ora apa-apa. Pilihan gubernur beda calon ora apa-apa. Beda pilihan presiden ya ora apa-apa. Pemilu 5 tahun pisan seduluran salawase. Setuju? Wis to, santai mawon. Calon presiden kabeh kula kenal. Mas Ganjar kula ya kenal. Mas Anies kula ya kenal. Mas Prabowo kula ya kenal. Ning napa kok wong ngertine kula kali Mas Prabowo soalnya sing gelem mara ning pondok kula mung Mas Prabowo. Liyane tak undang ra ono sing teko. Ya aku milih Prabowo. Salah men ra teko. Sallu ala Nabi Muhammad. Wis milih Mas Ganjar, monggo Mas Anies, monggo. Beda ora apa-apa. Sing penting seduluran. Tapi hati-hati, kok sekarang ada orang mendadak senyum, mendadak sumeh, mendadak sering tersenyum, jangan-jangan caleg. Laura kentir kita iya nih. Kok wong ora tau ngaji moro-moro melu ngaji. Ah jangan-jangan caleg. Ora tau ngopo-ngopo kok moro-moro nganggo atribut NU, jangan-jangan caleg. Ola ini ki mendino ngaji. Niki sering moro ngen kula caleg iki. Muga-muga dadi kowe. Lah dadi undang meneh. Aja kaya camate. Melu guyu orang undang. Salam ala Nabi Muhammad. Lanjut. Mun setengah 6 ya. Sampai jam 4 nggih. Kula yakin jenengan sering dolan ngasar. Mengke pengajian jam
papat kurang seperempat rampung. Saniki jam papat kurang 20 ya berarti 5 menit meneh. Nih balik niku wau, balik teng soal ngerasani Kanjeng Nabi. Nah, cara wae dhewe niki kon padha persis karo Kanjeng Nabi mesti ora iso. Mila sing diconto sing gampang-gampang mawon, sing kira-kira awake dhewe mampu. Soale napa? Kanjeng Nabi niku komplit. Niki wau ana Pak Camat, ana Pak Kapolsek, ana Dan Ramil, ana caleg, ana lurah. Kuwi pengen dadi pemimpin sing apik, yo nyonto ala kepemimpinane Kanjeng Nabi. Jenengan bakul, pengen dadi bakul sing apik. Kanjeng Nabi niku dadi bakul pedagang selawe tahun. Dadi presiden dan dadi nabi 23 tahun. Berarti Kanjeng Nabi niku luwe suwe dadi bakule tinimbang dadi nabine. Mila lak kula nyuwun sewu, idealnya niku Pak Takandani, kiai pejabat niku ideale sugih dhisik baru dadi pejabat. Niku luwe apik daripada dadi pejabat baru sugih. Ayo, nggih mboten? Sugih baru dadi kiai. Kuwi luwe apik tinimbang dadi kiai baru sugih. Mesti umate ngrasani, akhire umat umet. Contoh sugih dhisik baru dadi kiai, Mbah Maksum. Niku pedagang kaya, mimpi didhawuhi gurune kon gawe pondok. Ideale ngoten niku. Soale nyuwun sewu, umate dhewe niku napa-napa dirasani. Mila jaman kula mbiyen gawe pondok, bojo kula takon, "Bah, ajeng bangun omah dhisik napa masjid dhisik?" Kula jawab, "Bangun omah dhisik." Bojo kula takon, "Lho kok jenengan malah dhisikke omah tinimbang masjid? Alasane napa?" Kula jawab, lah aku bangun omah baru bangun masjid kuwi ora bakal dadi fitnah. Tapi lah bangun masjid baru bangun omah mesti dadi fitnah. Kae miftah iso bangun omah oleh turan semen masjid. Soale kula niku apal kalih cangkem jenengan, sing nglakoni adem ayem sing nyawang kakean. Wangi ya teko. Jilbabnya ya seragaman. Nah, mila umpama kon kudu plek ora iso. Tapi ya kadang-kadang awake dhewe aja ngremehke. Ketika Al-Qur'an mengatakan ana basarum mislukum, aku manusia biasa seperti kalian. Tafsir itu, terjemah itu, kalau yang menyampaikan Habib Lutfi, beliau tidak akan mengatakan bahasa seperti itu. Kalau Anda orang Wahabi mengatakan Nabi Muhammad itu manusia biasa, lah Nabi Muhammad dianggap menungso biasa, lah awake dhewe iki menungso kaya ngopo, Pak? Ayo. Lah jenengan ngendikake Nabi Muhammad itu manusia biasa, lah berarti awake dhewe kaya ngopo? Salah. Nabi Muhammad itu memang manusia seperti kita, tetapi mempunyai akhlak dan sifat luar biasa, jadi bukan manusia biasa. Ayo, Kanjeng Nabi tindak teng pasar, orang duwe baju, duitin menamung 8 dirham. Ajeng tindak, ana wong nangis, napa mergo ngilangke duitin juragane? Piro 4 dirham? Akhirnya duitin sing damel tumbas baju niku dikurangi dikake nyoh 4 dirham. Sampai pasar, ana wong nangis karo Kanjeng Nabi, mergo ora duwe baju, diwenehke meneh 2 dirham. Mulih tuku baju elek, tekan dalan ana wong butuh baju, bajune diwenehke. Mangkat tindak teng peken niate tumbas baju, kundur ora nggawa baju. Kanjeng Nabi niku ya susah, meneng, seneng, woro-woro. Beda kali tiyang bali dana, susah ngomong, seneng, meneng. Wong ya teko. Biasanya jilbabe pink. Milo, lah teng Arab niko keren, Pak. Orang-orang Arab itu nyontoh ahlak Kanjeng Nabi keren. Contoh masalah sedekah. Wong Arab niku menawi sakit, mboten langsung teng rumah sakit. Begitu dia tertimpa musibah sakit, apa yang dia lakukan? Memperbanyak sedekah.
ora sedekah ning rumah sakit, tapi sedekah kepada yang lain. Awake dhewe iki lak manja, Pak. Titik-titik teng rumah sakit. Ndase masuk angin rumah sakit, wetenge mumet rumah sakit. Mila ana istilah puskesmas, pusing kesleo masuk angin. Soale titik-titik teng rumah sakit. Wong Arab niku merak ana apane pas musim haji, Kang. Masyaallah sedekah niku luar biasa. Teng tenda-tenda jamaah reguler niku nyuwun sewu. Menawi mereka sedekah, Pak. Sedekah jeruk sak truk kontainer. Sedekah apel sak kontainer. Beda kali tiang balai dono. Jeruk telu ngenteni tonggone loro. Nggih apa mboten? Kok ndelala sesuk gantian loro. Lali ora ditiliki ra nggawa jeruk. Halah, lak merengut sebulan tak kandhani. Oh, kamu minta jeruk saya. Kamu tahu bedanya jeruk sama kamu? Jeruk mengandung vitamin C. Kamu mengandung anaknya Banser. Ya aneh, aku seneng karo bocah Banser. Tak sumbang sik Banser iki mesake. Ya le, Banser. Piro iki? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 wis 800 nggih Banser. Ya. Aku lah karo Banser cinta aku iki. Muga-muga Bansere melu kiai sampai ning surga. Mergo Banser tugasnya survei lokasi. Saat durunge kiai mlebu surga, surgane disurvei karo Banser. Banser siap. Nah, langsung kiai ini di Sherlock. Kiai ini mlebu surga, Banser metu meneh. Nah, nyusul Pak Camat. Aku duwe lagu nih Banser. Doakan ya doakan ibu. Relakan dia jadi imamku. Di bawah ridomu juga restumu. Majulah ibadah istikharahmu calonku. Jangan ngajak pacaran sebelum kamu halalkan. Perdalamlah agama dan pendidikan. Jangan hiraukan godaan si setan. Doa yu doa yu terus doa singkirkan mantan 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 kislabi semua. Para penggombal dan buaya, wahai calon sang imam serbaguna, di mana engkau berada? Teruskanlah perjuangan demi halalkan, kau rela berkorban. Demi halalkan, kau rela berkorban. Milo Banser kira usah pacaran, seneng dilamar. Woi malah ibet-ibet gorengan kopi diseret sapi. Amit-amit bocah lanang saiki durung ijab wis wani ngeloni. Bocahe sing iki. Ya Allah rupamu sake sake. Sangoni sangoni matamu sangoni sangoni wae. Aris maka keren pokoknya. Selawat Nabi Muhammad. Lah, sing dicontoh sing gampang-gampang mon. Contoh mantan iki. Niki lah banyak pasangan suami istri nggih, teng mriki nggih. Kolombian gak ada pengajian namanya pengajian sarimbit. Contoh sarimbit niku pasangan pengajian suami istri. Namanya bahasa Jawanya sarimbit. Contoh ngeten, Pak. Romantisme keluarganya Kanjeng Nabi. Sing jenenge maulid iki kesimpulannya apa le? Ngerasani apike Kanjeng Nabi. Supaya awake dhewe iso nyonto. Momane ngeten, soal dahar. Kanjeng Nabi dawuh napa? Kanjeng Nabi menawi dahar menggunakan tiga jari. Tiga jari. Pertanyaan saya, kira-kira wong balai dono ladar kudu nganggo jari napa mboten? Kudu padha karo Kanjeng Nabi napa mboten? Ora. Tergantung sing dipangan apa. Kowe rasa sok-sokan, aku cinta Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi tiga jari, saya kalau makan juga pakai tiga jari. Yo ora apa-apa, sugon soto panas.
melonyoh jempolmu. Milo angsal apa mboten nganggo sendok? Angsal. Bubur ayam panas-panas sunnah Rasul. Melonyoh jempolmu. Masa kula kan sederhana mawon. Contoh, Kanjeng Nabi niku menawi dhahar nganti ngeten. Idza akala hadukum fala yamsah yadahu hatta yaliqaha aw yuliqaha. Ketika salah satu di antara kalian makan, janganlah mencuci tangannya sampai kamu menjilatinya atau menjilatkannya, dimut utawa kon ngemutke bojone. Niku sunah. Soale napa? Jangan sampai ada sisa makanan di tangan kemudian kita cuci terbuang sia-sia. Kenapa? Innakum la tadruna fi ayyi ta'amikumul barokah. Karena kamu enggak pernah tahu makanan mana yang ada berkahnya. Milo menawi tangan aja dicuci, Pak. Niku kon dilatirin. Jangan sampai ono upil yang nempel di sini. Upo. Milo bapak-bapak nyuwun sewu, mengke dalu dinner sama istrinya. Rampung mangan, bojone diceluk, Bu, endi cangkemmu? Nyoh. Niku sunah. Lah kula biasa, lah kula kali bojoku biasa. Tapi ingat, hadis itu berlaku untuk pasangan suami istri, tidak berlaku sesama anggota banser. Zizi. Ngaten nggih. Kenapa kok Kanjeng Nabi sedemikian rupa memperlakukan makanan, Pak? Kula niku lak pengajian, jamaah disuguh, kadang-kadang mboten nyaman, Pak. Ngombe, ngoten iki umpamane, diombe separo, separo ditinggal. Niku mbayang nggih, Pak Kaposek, bisa jadi yang ada berkahnya itu justru yang ditinggal. Mangan mentang-mentang nyumbang ini tonggone resepsi nyumbang 50.000 kabeh dijikuk. Mangan bakso dipangan bakso tinggal mine. Ayo genti jikuk siomay dipangan siomene tinggal tahune. Prasmanan kabeh dijikuk ora entek jikuk liyane. Kira-kira mubatin apa mubatin? Bisa jadi yang ada berkahnya justru yang ditinggal. Melalak bapak kula niku luwih ampuh meneh menawi dahar. Rampung dahar lak ngunjuk niku mboten nganggo gelas tapi nganggo piring sing didamel dahar. Kula takoni, Pak, nopo? Supaya piring yang saya gunakan untuk makan benar-benar bersih, enggak ada yang tertinggal. Niku kebiasaan kecil, Pak. Mang bayangke. Kalau orang Indonesia jumlahnya 250 juta. Sekarang 275 juta jiwa. Kalau orang Indonesia sekali makan, setiap orang meninggalkan satu biji nasi, berarti sekali makan berapa nasi yang terbuang? 275 juta biji nasi. Niku lagi ngantem asu, mlebu UGD tak kandani. Ayo. Ayo. Kita selalu menyanyiakan ngoten lho. Padahal tiang dahar niku sing digolekin apa nih, Pak Camat? Warege, ora. Enake ora. Halale ora, lah halal kudu. Sing digolehi ora enake le, tapi berkahe. Mila dongane Allahumma barik lana. Kuwi berarti mangan niku sing digolehi berkahe. Lah piye iso berkah lah awakmu membuang-buang makanan. Berarti mubadir. Nggih napa mboten? Nggih. Mila kalau kadang-kadang aja buka ini kira wani soalnya udah dirantek. Lah kurang aja toh joinan karo banser cangkeme iki lho. Ya ini jak joinan nyong kowe wae sing mesake iki. Aku wingi ngaji ana jamaah tak oncali minuman ngono kuwi mulih wonge setruk. Ah kowe segini wanya dibagi HP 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 cincin lagu apa-apa mau jaluk ini kebiet dong
gue suwe-suwe sempak sempak sempak. Pon, kesimpulannya apa? Yo, sa iso isone nyonto kanjeng Nabi. Rausa sengangel angel. Malah kalau saya ditanya, wes, malah rebutan loh. Mila lah kalau ditakon Gus, nopo dalile pelaksanaan Maulid Nabi? Mang catet omongan kulo. Al ikhtifal lil maulidi syarif la yahtaju nopo perayaan maulid nabi yang mulia la yahtaju ila dalilis sahih ora butuh dalil sahih bal yahtaju kolbun soleh tapi yang dibutuhkan adalah hati yang soleh. Untuk mencintaimu saja saya tanpa dalil, masa untuk mencintai kanjeng Nabi harus cari-cari dalil. Al-iktifal lil maulid syarif la yahtaju ila hadisin sahih bal yahtaju ila qalbin soleh. Perayaan maulud tidak membutuhkan hadis sahih, tapi yang kita butuhkan adalah hati yang soleh. Mudah-mudahan semua yang hadir diakui sebagai umatnya kanjeng Nabi. Amin Allahumma, amin. Sampun jam 5:30. Kelompon kesel, kelompon dirampok, pengajian rampok. Alhamdulillah. Allahumma ja'alna min khiyari ummati wa min afdhal safaati birahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.